Hai kabeh. Ing tutul guru markets. Ayo miwiti karo sawetara informasi ringkesan babagan perusahaan. Ayo dideleng saben indikator kanthi luwih rinci ing ngisor iki. Yen perlu, sampeyan bisa sijine iku ing mandeg. Sampeyan bisa nyinaoni kabeh indikator organisasi sing diteliti kanthi rinci. Saiki kita bakal nganalisa indikator kinerja organisasi saiki. Lexin Vintage Holdings, ticker LXA. Review iki adhedhasar data saiki ing 23 Juni 2025. Dening klasifikasi guru markets perusahaan Lexin Vintage Holdings kalebu subkategori Consumer Lending, 24 perusahaan sing melu pambiji. Kita bakal nimbang pancasan final ing mburi video. Asil kanggo perusahaan ing pitakonan, 6,5 saka 10 terms. Skor rata-rata kanggo subkategori punika 0,6 terms. Yen sampeyan ndeleng kanthi wiyar, ing pasar kanthi sakabehe. Kita waca sing asil rata-rata kanggo kabeh kita pasar saham minangka kabeh punika 1,8 terms. Marang 6,5 kanggo perusahaan Lexin Vintage Holdings Other. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Lexin Vintage Holdings lan saham subkategori. Kita waca sing liwat 12 sasi enggo bareng Lexin Vintage Holdings nuduhake dinamika 311,2%. Marang dinamika rega ing subkategori 140%. Kapitalisasi pasar perusahaan Lexin Vintage Holdings Other gunggungipun 0,92 miliar dolar. Kanthi kapitalisasi subkategori 58 US dolar miliar. Regane buku perusahaan kira-kira 1 US dolar 54 sen miliar. Kanthi kapitalisasi subkategori 33 US dolar miliar. Bandingake pasar saham lan saham nilai buku, kita waca ing ngisor iki. Saham dikuasani Lexin Vintage Holdings ing subkategori ing kasus taksiran kapitalisasi pasar 1,584%. Regane buku 4,596%. Taksiran pangsa pasar perusahaan lan nilai buku saka subkategori apik 1 titik. Perusahaan sing diteliti duwe utang 0 US dolar 73 sen 6 miliar. Utang kanggo rasio nilai buku punika 48% saka usaha. Asil kanggo tingkat kewajiban finansial perusahaan, apik, 1 titik. Imbangan saka rega saham perusahaan kanggo laba yaiku 5. Rata-rata kanggo subkategori yaiku 10,8. Evaluasi nilai pasar saham perusahaan kanggo rasio laba dibandingake karo perusahaan ing subkategori, apik banget, 2 poin. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana 184 US dolar mayuta-yuta. Bati kanggo sabanjur 12 sasi digambaraken 299 US dolar mayuta-yuta. Taksiran pratandha media WI samestine ing comparison karo perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Rasio regane perusahaan kanggo revenue yaiku 0,5. Rata-rata ing subkategori 1, 2. Evaluasi rega pasar kanggo rasio revenue dibandingake karo pratandha ing subkategori apik 1 titik. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana 1.950 US dolar mayuta-yuta. Revenue projected kanggo sabanjur 12 sasi samestine 2 US dolar 7 sen miliar. Taksiran pratandha revenue mangsa sing digambarake dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Wates sales punika 9,4% karo rata-rata kanggo subkategori 11,2%. Assessment margin sales dibandingake karo indikator ing subkategori pasable 0 poin. Pangsa perusahaan miturut jumlah karyawan ing subkategori punika 7,629%. Sing 382% luwih saka pangsa kapitalisasi pasar.
Jumlah ibu kutha, saben pegawai perusahaan, padha karo $196.000. Dene kanggo subkategori yaiku $946.000. Taksiran jumlah ibu kutha pasar saben pegawai dibandingake pratandha ing subkategori apik 0,5 terms. Bati perusahaan saben pegawai $39.04. Kanthi rata-rata ing subkategori $87,800. Evaluasi laba perusahaan saben pegawai dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori Passable 0 poin. Volume dodolan saben karyawan individu saka organisasi punika $418.000. Ing subkategori $786.000. Evaluasi revenue saben karyawan individu saka perusahaan dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori Passable 0 terms. Volume transaksi singkat 2,6% karo rata-rata kanggo subkategori 8,5%. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 38% kanggo perusahaan Lexin Fintech Holdings. Kanggo subkategori, tingkat iki kira-kira 60%. Rega saham perusahaan saiki kira-kira $6.92. Perkiraan rega konsensus kanggo enggo bareng perusahaan iku watara $11.52. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kasedhiya kanggo sampeyan, link kanggo iku ing komentar pinnet. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan ditampa umum ing mangsa diwenehi dening informasi lan sistem referensi Guru Markets. Akses menyang meja supaya free lan buka link ing komentar pinnet. Minangka asil saka regane sekuritase perusahaan Lexin Fintech Holdings. Sistem informasi kanggo evaluasi saham Guru Markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Buka pesenan tuku ing $6.91. Menehi hasil buka amarga perusahaan wis relatif dhuwur. Pambiji organisasi dipuntindakaken adhedhasar model pambiji indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 10,29. Mandeg mundut disetel ing 3,53. Yen pesenan ora ditutup kanthi jupuk bati utawa mandeg mundut. Ing kasus iki, pesenan didandani kanthi otomatis adhedhasar asil sesi tanggal 23 Juli 2025. Utawa ing dina dagang pungkasan sadurunge tanggal sing ditemtokake. Ticker, UPS, punika pesenan imbangan kanggo ngedol. Video ing menehi hasil wawas bakal utawa wis diterbitake ing saluran iki. Ing kasus nutup samubarang pesenan, utama utawa wawas. Pesenan liyane tetep ing rega nyata. Matur nuwun kanggo kabeh sing wis nonton video iki lan nggunakake sistem informasi lan referensi Guru Markets.